Haryanto tak akoni jempol. Pak Haryanto piye? Pak Haryanto sekeluarga luar biasa sampai begini. Wah, jan pinter tenan ngenyang campur sari. Masa pinter tenan, pinter nyambung silaturahmi karo dulur-dulure. Nyapa kok pinter? Ora percaya Pak Haryanto ning omah karo aku. Maksudnya iku Mas Percil. Nah. Biyen ki wilayahku kene ki tul kono ki percil, tung kono percil, dagel jaman biyen. Wong sakmene mbiyane mung pengen roh apa gantenge percil. Percil kok iso ganteng kok enek. Percil ganteng napa elek? Elek. Krungu kupingmu. Wis ngomong Krungu kupingmu. Bobokmu kok rek ana. Percil ganteng napa elek? Krungu. Lah yo wis elek ngeyel lek kowe gitu. Sing ngeyel iku awakmu dari. Bare pengen ngerti gantenge percil kok elek kok sombong. Aku tapi Pak Haryanto iki kancaku pelek. Kancamu iki lah awake dhewe ning kene aku ning gone ping pira ae. Nek karo Pak Haryanto iki. Pak Haryanto wis ngomong Mas Percil, lek emang masyarakat iki seneng acara koyok ngene iki,